cemburu aja jealous keles. Sebabe mantan dudu demenan, lidue hak melu campur tangan. Apa maning ngelarang-larang yen kulapar karo wong lanang. Tujuannya masih kepo baik, nanging yen sapam bener tugasnya mulia. Ora kaya sampean tugasnya mata-mata. Cemburu aja jealous keles. Sebabe mantan dudu demenan, lidue hak melu campur tangan. Apa maning ngelarang-larang yang kulapar karo wong lanang. Tujuannya masih kepo baik, nanging yen sapam bener tugasnya mulia. Ora kaya sampean tugasnya